Makan ya, makan. Yuk. Makan yo. Asem-asem iwak. Tuku ki mungkin. Mak lipat celuk. Koyo. Mangan enak ngger iki aku ngger. Pokoke wis bar bayaran mangan enak iki. Pengen kowe bayaran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fil marasa. Itu buat sak meneh. Nek ingat sik wong ayu nek ingat. Biar aku tak mandi sik yo. Dorong boleh. Takut gerandung. Ya wong ya. Ya. Kenapa, Bang? Maham. Ya, dong ya. Mbak Alina banjiran. Jangan jangan lodeh enak, jangan asem-asem enak. Ya, bayarnya asam-asam daging ya. Tuku jangan soto enak, jangan. Ini piye tak coplok katanya. Mbok coplok nang kene. Allahu Akbar. Coplok katanya. Kowe ndak mana? Mbek jangan soto ketanget. Ini bapaknya nunggu ngene iki. Umbah dhisik kantole. Mbak, Kantole kudu diumbah. Aku sing kene kendek mau ke ora mbok dulang. Nah. Tak tonyok nombor lo ya. Ngepipet lu Han. Dah makan kan mbek san soto enak. Dah makan. Nyeplos lombok ini langsung ketengku panus. Oke, Mak. Lombok. Iya. Mau menipi Mbak Am? Halo. Amuba. Lega Mak Mak. Nang ibahan? Naman. Kamu masak apa? Oh. bar periksa nang puskesmas kok. Darahnya 195. Oh lah. Tenane. Bulan kok darahnya. Jaman Pak Sapi wis soto ae. Tak mangan apa-apa mangan tok. Jadi tenang. Wis soto ae Han, jaman. Mak soto ora apa-apa. Ndak wong apik. Lah ke mangan apa le? Kok gak makan apa-apa iki? Sing mbok Mangan apa makan kain gitu dong kan. sing mbok pikir ku apa? Ateng ya ora apa-apa lah. Rene ning kok tak dulang le. Mana? Kok ambek soto ya? Kan tak bilang Pak. Lah anak sih bagus dhewe. Ora tuyan mangan kok iki kok. Panganane mbok apa menyan mbok apa. Wong ki mau ya kupinge ya lara Han. Iki apa tak suwukno kok. Iki lho, saiki apa tak suwukno. Nang kentong. Ben karo dipijeti nek menawa. Jare permesa kak anak menek jine le ngono. Wijine akeh. Ini kathah lek ya. Aduh, Bang. Mak dingklek ah. Meruntus wis ngene. Kok kerupuk. Pas lombok wis aku langsung Pak. Mah aku ki Langsung panus. iya ya awakku. Iki kerupuk kok sapa, Mbak? Nek Awake permesa ndek iki kae. Dik, tak bilang. Lek. Wis ana mangan to. Kok gendar. Iki delok keringetku. Udah banyu gadus. Kok nyele, tak silang kok. Saya semasem itu, Mbas.
tuku, iki mau tak kon tuku lah. Ngatene mriksakno iki. Tak telepon kok suwi meneh to ketintin aku ngono. Aku mau ya tekok mak atini. Wedekane nang temenane nang puskesmas piye mak ngono to kon ngene-ngene aku santrono dhewe mau numpak sepeda lah. Mbak Dipah ngontrol pake lah aku ngonteni kesuwen sak tutup. Iya. Aku numpak sepeda kok Ya kono. Allah. Pedok mak dawes lho ning anu pas mulih mbek rapamu. Ya Allah. Mang. Kamu wis mulih? Kayak agak budal mangapa. Lah kok tek meneng ae le. Nang bayi dukaran gitu dadak oge enek dukare mulih terus numpak sepeda wis Ya Allah. gak apa-apa. Bismillah. Tiba piye? Ora tibok lho. Ya, Dik. Hei, Bismillahirrahmanirrahim. kayak kok iso. Kucingnya bareng rene nah. Darah kok tak mau nambani. Darahnya tinggi. 195 per 131. Aku ringate kok. Delok iki. Darah rendah sudah tinggi. Tinggi. Udah naik ketinggian. Wong bukan mikir kok. Mikir apa lah, Mak? Ya yo mikir wong urip ora mikir, gak mikir nek kulone gede. Es ngene. Mbak Nato. Kira Dik, iwake, Pak. Kono ku ora doyan mangan. Kok tenan loro. Sing tresakno sing kuwi. Jajal karo BPJS ku sing ndek ngene tak anu kae kok kenek ngono. Lah Pak Kin mang tak kongkon jerine priksane sesuk nek nang rumah sakit kayak gini. Panjane Anu se BPJS sih perlu. Ora sugih ora melarat iki. aku nek kaya mulo duwe Mak, tapi Lah, aku gak ora tak loro ora tak aktifno iki. mbu. Lah aku Wong tekok aku- kaya kanggo. Periksa Pak Ame dikongkon karo dokter yo. Iya iya. BPJS ae, Mak. Saiki wis Kok padha ae kan? bon rata lek soalnya kan ndek niku. Lah aku mau dikek Nek solusi kasus. wong dong Tuban jere. Lan jenengan sakit napa Ibu? Aku ngono. Lho, jenengan puskesmas lek mesti teng dong Tuban, nang kok yang dong Tuban ya sakit napa jantung nah. Aku sithik lah. Lara jantung nah jadi cara aku berobat sing ora BPJS, Mbak. Entek puluhan juta, apa ketan juta jere ngono Lah wae. ya. Aku Masa ya itu BPJS ramalan gratis sugih, ini. Bu. Lah kula Nek ya sakit, anak Bu. dia anakno kok. Sakit, Mbak, jenengan mboten napa-napa, aku terus aku mau budal. Lah aku laren ngaktifno lak ya kesuwenehan. Wis aktif mak nggonku kuwi tak tekokno budal jere pun aktif karo Pak. Lah Pak Aku emang iki urung. kudu laporan karo puskesmas. Yo. Saiki iki ngono. Surat pengantar nang rumah sakit. Lah Pak emang ya urung. Pak urung mang. So nek sing nguri tak kok tak anu. Tak kon BPJS iki gak apa-apa kok pemerintah. Ora apa-apa. Jadi aku jenengan kok Kayanane promo jare ya padha iki. iya dingekno ngene mak. Anter ini ya ora Iso. karuan. Wah, ya. Aku mau dingekno ngene. Jenengan apa mboten rutin minum obat teh Bu? Nggih ndek wingane nggih, tapi nek pun mari kula mboten rutin mak. Lah kowe marahi aku ki tak tekro. Entek iwake. Entek. Iki lho naik Pak titik Wong nah. iki lara, kowe iki disembuhkan dulu. Kucing. Ora terus mbok barno ae. Maksudnya iki obat entek kowe terus wis kan. Marahi kuwi. Kudune Sesuk aku sembuhan tak ya pokoke dipriksakno tak rutinno aku sesuk. Hah? Jenengan kok inggil Bu, nggih terus dipriksa ngene-ngene anu nggih mungkin aku yo tekok ngene Mak. Aku yo kan gak tau lah Mak. Hani bayi sampai saiki lagi nang puskesmas sepuh to. Aku kan periksa aku kok kidul mangkot ngene. Anu iki aku nak nyeluk ya Mas bejek koyo sak ripake ngene. Buke dereng nate. Anu Bu, pun mendhet antrian dereng niku sing pundi Mas aku yo gak roh ya Mak ya. Ijone dipencet tak pencet terus metu karnise pemirsa aku kan yo gak tahu lagi iki pemirsa cilikane Mbak Hani itu. Untuk nomor 72 terus aku marane mungkin nggih Bu nunggu panggilan jenenge wong nek gak tahu kan yo gak roh yo Mak. Diteluk ibu ngatemnya aku maju terus KTP lah gak ditukno dikna aku terus BPJS kis kula ngoten terus delok oh nggih Bu ngono. Wis batur kon nunggu neh mungkin nunggu panggilan nggih Bu ngono nggih teng mriko ngono dudahno ngono aku ki nek gelem budal yo Lah darah. Iso, Iki minimal pro darah pira biasane? 130. Pas ya. Apik ya kowe. Apik gak ngelu nek 130 aku. Iki dek kok awak kok Pak Dabi kok disunduki lek. Aduh cerut kene iki Rasane bareng biasane cerut. pilek. Aku sampe ya Allah. Ya pilek bareng, Mak. Ngene iki jane kena apa? Aku biasanya gak ngene lorone kok ora kaprah aku ngono. 190. Aku ngendek ngono. Aku kadang ya ngono ki aku dileweran dhewe Mak kok iso ya aku ngono. Padahal ya biasa mangane pas aku juga enak-enak, nek mangan enak ki mangan apa ya jangan asem menir ngono. Ayo. Nek mikir nek wong ora tetep yo mikir. Gak samani wak kowe tak pangane dhewe. Iwak apa gak lagi Pak tak sisihno. Kemudian tak sisihno aku ki lho. Mak, cukup Mak. Emah.
Aku yo gak apa-apa. Aku yo numpak pedah neh mulai. Ya Allah, malaikat sing ngetutno aku. Cepetno lah aku numpak, aku mending ngono ben ndang tok koyo bur-bur ngono. Walah nek merah niku lho Lin, apa? Rambu-rambu aku kono mandek-mandek aku tak nyelewang rene langsung terus. Lah aku mulai sekolah. Tapi aku mulai sekolahmu yo kumban, tak umbel Iya, aku gak apa-apa. kapean. Gak Tapi gak apa-apa. rondekmu nek Nanti tak dikasih terno. Oh lah, mak kok. Aku ki nek ijek kuat kok gak apa-apa. Yang penting aku Lah, ki ndekne mentalku meneng kuat ae. apa iso Lin aku. Aku geblak-geblek jablek. Mbak Lipah ngetro Pak, ijek ngantek ki malah agak cukup antrian obat yo. Aku budal di. Digoleki ning puskesmas Mbak Lipah jadi emang. Mau digoleki anu ibu e nyoy. Aku wis mulih Pak paling aku ngono. Jablek lho. Yo, ngene dek tak pangku, godhog dong sat godhog. Apa kuwi? Sak dong kelor. Mangan timun, ya mangan melon, Apa yes. mana apa lho? Gak mangan bobor, mak yo biasa. Iki mangan apa, mak? Hari-hari yo ngene iki. Ora wedhus. Tiba. Gak terus tak ngene sapa? Terus ning kelas tak gubak penan. Tuh gak gelem hanilah yo. Ah, dek tak pangku. Tak bilang soto, gak pedes kok ini. Iya. Aku nek keselen aku yo tuku jangan ae iki. Terus tuku jangan ambek Lina masisan. Aku Lah tak untuk awan iki. Berarti wong ngene awan, mak. Heeh. Apa gak kalau. Ya, bengi ya apa ya? Ayo. Amen. Jam piro nek mulai? Aku jam 4 kok kono wis OTW mulai. Anu lek anu pekno tahu sitok, Mbak Lipah sitok. Oh, lah, mak. Apa untuk oleh-oleh? Tahu Godhong mak ati sesuk. tahu anu Tahu bulat. tahu bulas sitok-sitok. Gak. Ombokin apa pedes. Monggo pemirsa mangan. Aku ora pedes nih, Bu. Ya Allah, cacing iki jane warak. Jadi kayak penurun darah Rino, Eh, kayak penurun apa? darah bengi mak kayak seneng Pak Bagas kayak ngono. Kowe ora tak kongkon lobak ku lho lobak. Lobak ya apa lah mak aku Kayak ora. wortel. Kutah rupane. Enggak enak lah ning kene. Enak tepung. Parut. Blender. Ambek kemiri. Heeh. Aku ke lobak ki sing kayak wortel sing rupane putih. Heeh. Jadi tak tekok sesuk nek. Iki lek Ya Allah. jeneng pitik. Kantekno lho nak Pak. Iki tahu anu. Tahu bulat lek. Tahu bulat ini. Lan asak piye? Timplong Goreng. jaman. Goreng. Atek dimplong. Timplong banyanget sih. Jangan. Oh, ngono lihat timplong banyanget sih ngono. Ora, Mbok. Iremok engko. Ora. Enggak. Goreng langsung. Tahu digoreng. Iya ki yo ben anu dhisik. Ben rada empuk dhisik riyen. Dan jadi asal yang. Heeh. Aku kendang kono. Guri-guri kono kan. Sabar dhisik. Komeri. Wong iki lagi anmet mulih. Aku iki mung aja diceluk ya paling istirahat. Pak tak takoki mak ndek. Pak, katanya buat limbang. Udah. Tuh. Ngup. Tuh kok nerokok tenan lho, Mak. Itu tak mbok dhuwit nek kurang. Iya apa gampang. Sing isi 10 ya kuwi lho. Penting. Masih san lho maksudku. Mung di mbak ya. Ngawen. Mung tak Mantur bu dan tak main kowe. Kok benar mak iki. Kok benar. Tak nak rasa kali ngaten tak kan. Ndum sithik. Terus nak pangku. Kerasa cilik-cilik ku lho engko tak ndum-ndum. Mbak Indah ya rong pakai. Neloknya aku kai lah, bawa aku lah. Ya ombe saiki aku. Alahan engko Mantune roti gak iko. panganan kok han kono iki gak anu. Nang kulkas kira panganan kabeh. Ora sak gumun perkara panganan. Ben dipangan wong. Sing butuhkan. Nah, tok. Wes mak wes nang kok digigit ngono wes. Ya, Dek. Cocok banyu gak terus pakin. Aku kok ya pedes banyu hangat. Anda. Tapi aku banyu hangatnya aku panas mak masam. Asine aku panas awakku. Iku isik pira kuwi? Deni. Terus baru terus Isma terus Mbah Tem. Kayak sitok-sitok sik pira kuwi.
Ini sing goreng mak gawe dhewe. Orang ya Yo kok kono. iki permesa. Ya Allah, iki ngemenol ngene Heeh. lho. Mak aku foto ra nggowo apa nek tek ra nggowo apa nduk aku gawane opo ngono. Aku ki mang Bu, ya mak delok gawani balik ya Allah ora nduk aku ngono. delok mak Jamis. Delok Ansap bocah sing pinter klo lin dadak newanges guru-guru aku bocah kok pinter ngontang newanges aku. Ansa iki sapa? Pak Nur saya sampe mbok tanggap ya jenenge Gibran bocah pinter. Aku kenal guru-guru ya Allah bocah pinter. Wah guru-guru lin aku. Pintere kok koyo ngono ya. Lagi mau sapa? Fitri. Kuwi anak jenenge sak syuting. Oh, aku dikudungi. Bocah sing dibawa kuwi. Sing sikile lara. Loro. Heeh. Wis sama aku, Mak. Nduk, tak syuting gak apa-apa ya, Nduk. Engko nek enek permisa rezeki kayak awakmu, Pit. Wong kowe yo apa ngerti dikeki rezeki permisa. Wis Wong sama terus aku, Mak. sithik-sithik gelem. Wis sama aku. Wis dioperasi kile kok. Ya Allah. Kancane lho. Nak Pak sekolah lin yo. Jumene sebrenge ini Pit, tak apa-apa, Nduk. Ya ngono, biasanya kan mbok nyentai-nyentai kok sing wirih ra. Udah aku ngomong ning kene aku malah bener Ya kaya so, biasa aja syuting aku rupaku kaya ketek kok mbok syuting ngono. Apa Bu? Oh, ta yo ngono diapakno. Lah ya aku pancen yo tapi warna ketek. pancen rupane elek ndak njaluk piye lah kok Luna Maya yo kono lah kok. Ra gatem akeh aku. Gawe Gusti Allah ya ngono. Angger dadi jumate nang dicerak yo wis apiye lah, Mak. Enggak sing tepat sasaran lohan. Aku Iya, ki dudono permisai mak ngono tok. Oh, jute ya tonggo-tonggo lek dames aku ngerti syuting ngono ki untuk Iya, rezeki lho ya yo. Asam ngono ki ndak gak tepat aku. Kok Bu yo tepat. Lah wis ya nduk Pit ngelek matur nuwun. Yo go ngene kok sing kuwaya dikek yo Mak yo. Pokoke yo wong sing biasa-biasa yo Mak yo. Ngono wis biasa. Kayane wong merah pokoke ya kayane ya sawah kuwi. Sawah ki donjo sawah akeh. Ombo-ombo. Hah? Oh, tangan dikek gini kok disikrekno. Wes tak Wes tangan sak ikono ta wong gurih nih. Piringe tak anu nah, gurih nah. wis gak sah. Wes ben ku pinti. Iki nek iwake iki Ya timplok to. kok naik bara. Ora wong iwak tek naik lek iwak iki lho sapi yo gak sah iwak sapi. Aku sampe mangan apa wedi nek gak kurang vitamin sirahku yo ngelu nah aku tak Iya, ndani. padha ae lah. Aku nek biyen bojaki, Mbok. Kalau ora ngelu kae. Ngelu. Iki ngelak gunung iki men bosok ae kok anakku. Kulit iki Mbok kulit topo. Nek apa nah? Niki lek kena kudung. Oh kena kudung apa kena mbok kai lenga putih ngono ki aku yo ngono nek dikek lenga putih. Kudung. Gatel. Kudung kok iso ngono nah. Banyak. Temitene niku lek kan Tambane ngono ki Sebelum apa gue gak ngeknya. Tahu tak goni kalung kan gak emas lho. Langsung kok ngene Oh, udah beli aku kene blonyok. kulitnya kulit ngeri. Kalungnya emas kok blonyok ki lho. Gak. Iya lah, Bu. Mbok pak kok tak mbuhi ra. Wong sing kupinge lara biasane iki duwe rasa iri, dendam, Enggak kenal. melawan orang tua. Enggak iso. Terus apa? Aduh, halo. Terus membantah orang tua. Iya Ustaz Danu. Ora kok. Nek pembantahane akeh ora trimo sitok akeh. Lah ya aja dibantah lah. Meneng ae. Heeh. Oh di wedakan diloro ya bantah kok. Iku jare Ustaz Danu. Nek dikongkon wong tuwa ki senengane bantah. Sebantah nah. Nah, aku bantah dek apa nih cara ngono. Dikongkon wong tuwa kudune cengat. Lah, Nah iki pletas. Nah, pletas lo. Pletas nyaleh. korek. Wedak. Aduh ya Allah, ya wong ngeres ngono ngeres penting. Ah, Dono din. Lha pemirsa, iki ya apa tahu bulat sini Mak Dan. Tahu bulat ke. Engko digoreng sini Mbak Lina, aku dhewe gak mudeng. Wes, aku tak endem-endem. Ndang dem-dem. Guys, Wis piye iki? langsung lanjut ya. Udah lanjut wis. Mbok salam apa lanjut? Apa-apa? Gak apa-apa, aku apa yang godhok Kowe banyu. wangian. Nek kita gawane aku. Mbok go. Yo, aja. Mana tik anu kayu. Iki Mbah Man. Enggak mana lek kono. Mbah Man yo. Wes wae dene. Iki wae Mbah Man yo. Iya, dene. Mbah Man selalu setia. Heeh. Terus kuwi sing gawene kan yo gawene tangane ki caketan, guys. Tak gawakno mak sing nyeteng ngono gak apa-apa. Kowe ngelu. Ora ngelu ayo. Umpak pedah kok kene kok iso kok. Monggo kene gak iso. Ora ya toh wis toh.
Aduh, ya Allah. Yo langsung meluncur. Iki nek gone Belas, ya Allah. ngeri ya. Gembel ya nggon koyo nggon kulit kae. Tapi kok iki cilik-cilik nggon gede-gede ya, Mak ya. Cilik. Lah wong sing duwe yo cilik. Gak cilik asli paling. Nggon ya asli tapi gede. Iya, itu. Itu mak ngaten. Si kon Walah, enek ngono kae iki elegete kere-kete. iki nggon sapa? Wis mati kok. Wis mateni muga-muga yo mati. Mati sik ngono bariku jan. Ngene iki kok gak kaboten mak nggo ngene iki. Gerek ta? Ora wis tak ayo. Ndang maju aku mer ketok kok kono. Kok sing nggowo ora ketok. Ya guys. Nggowo ngene kok ora kuat aku Pak pedah Pak kok. Itu yo kuat kok. Lah iya. Wong urip yo kudu kuat. Basi. Basi. Ndang tute ki Den. Assalamualaikum. Aduh. Apa, Mbak? Iki anake njuk iki lho. Aku mau godhog banyu kok didelok Mak Dames dikek ngene iki tak gawakno. Tahu bulat tapi nek iki ning Ngawi kan dikeki wong to, Mbak. Terus aku melok tuku misan aku tak nggo. Dames wong iki, Mak. Ngawi. Sing ndi Mak iki? Ya siji lah Mbak semene sih. Dames pokoke angger kon njobo mesti yo. Loh, jojo Oleh-oleh. Wong kuwi yo panganan tahu jare. Kok tahu bulat? Iki mentau matangmu. Mata emak. Tahu bulat. Mama terus suwun ya, Mak. Lah ki tahu bulat kayak yo leren goreng eden Allah. Aku ndak tahu makan ngene iki lho ya. Iku gak, iku tahu bulat makku lu wong liwat bering dulu. Iya, wes sithik-sithik ya. Wis buah ngono. Barang apa-apa, muga-muga makan. Iya, Mak, lah enake ngono aku terno nduk terus teko pabrik. Iya, Mak, terima kasih. Terus Alah lah iya. Terus gara tahu terus. Iya. matur nuwun ya. Yo. Apa jaluk mindo? Jaluk mangan oleh mbahku. Wonge kacang Han. Godhog kacang. Walah ngeri. Mbah kacangnya mateng. Mateng kacang. Lagi les dia. Wonge aduh sudul. Oh, dah. Njuk mindo. Kacang. Tak tangan mbah kacang mbah gak mau ya. Sapi ini baru guys. Ya ijo padha godhog digo masak digoreng sapi. Yang ini ki ambos-ambos ini ki. Damel sing kelan ning arep sapi. Ini ulek-ulek ngono diuyoy. Mindo kok mandi. Orang mandi ya. Asam ya. Aku sik meruntuh sama. Lah kok tok kacangnya gires ah. Ya apa dikeleti sapi? Ora tuku lah kok. Geles. Nah aku gaweku kaya anu angger kacangnya dijabut aku terus golek tok akeh. Gak enak lah. Jabutan iki lho biasane kan wong-wong. Ayo aku tak melok geres. Apa melok beres. Dene pasar. Mbah kacang nek tak pangan, Mbah. Mbok pangan loro ae kok. Ben. Iki anu kok wonge sak atus tak pangan kacang. Luna Maya behanan tok. Luna Maya wis anu klambenan, guys. Oh, iya lah, guys, sampeyan kelas 3 kaprah. Oh, ngene Mbah Ruki sapine ngeri. Tapi ku ki anake iki yo nyanyi men bungok-bungok terus aku gegeten no. Mbah susule dulu Mbah menteng-menteng, Mbah. Yo mana pe kok nanti. Ngeri sapi. Aku kok iki Mbok kon ndi kok Jonegoro. Ngawi yo. Heeh, heeh. Ngawi. Sama. Dene omah tapi iki dol mong. Aku ya lagi ngene mak iki wis. Heh? Ngene mak iki. wis. Tapi iki kok goreng sik. Goreng, Mbak. Iku lho, Mbak, kaya nang liwat ku lho, Mbak, tahu bulat ngono lho. Empong ya. Empong karo nek gak kandari. Mergo aku dhewe yo karo goreng sik. Aku kok iki kok ngawi. Heeh. Kan Dion. Terima kasih. Ngawi. Heeh. Kita ngawi yo, terima kasih yo, Mak. Wis manang ndi nggo kono nek kopi kire iki? Kamu kira apa? Lah kan enak musik. Kamu tau ini? Kok enak? Aja kok kono pengen bangga bahagia kok mbok mateni. Kok enak apa? Isman di Ma. Saya. Aku bar mangan. Kamu masak apa, Pak? Jangan asam lumbu. Mbak katamu tak pangan, Mbak. Ben kan bendeng cepat temen taltul ae. Coba. Mbah kami ning omah. Heeh. Kok isak dibagekno sing kok kowe nguri-nguri nanti. Ambune sapa iki? Lah iya. Apa ki lagi goreng apa? Diparingi anu tahu Mak Damis. Tahu apa iki? Tahu bulat. Tahu bulat. Tahu bulat goreng kuwi. Kondi Mak. Kok ngawi. tahune koyo pipi mentuk. Iya.
putir-putir meluk-meluk. Wah, tahu kok ngene iki. Kita Tahu goreng. gulak kok digulak. Digoreng sih ya. Enggak. Mendem aku dipangan langsung kene ayo. Langsung. Heeh. Mak kayak kental, Mak. Ini enggak mbok tutup piye, Pak? Jangan goreng, Mak. Jangan goreng, Mak. Goreng. Heeh. Bakule bayane cah bakunge ra hek, Mak. Aku jaminan. Heeh, apa enggak? Biasa jaminan. Heeh, engko dindem liyane ku nek iki ben kene disiake sus. Lu kapikire iki. Dipateni cah. Oh, tahu dipateni ya. Assalamualaikum Anu, Mak. Aku lho delok foto Mbah Kemi aku kok ngerok. Iya kuwi aja. Ayo guys. Namanya wis tuwek, guys. Alah padha ae, Pak. Iki apa, guys? Anu klub, Mak tahu bulat. Tahu gamis iki. Tahu. Aku terima kasih Mak Damis, moga-moga Mak Damis Iya, lancar. ki kok digoreng ya, Mak. Iya. Ojo langsung dipangan. Gak. Ayo wong liwat ku lho tahu bulat. Oh iya. Makasih Mak Damis, moga-moga Ayo, Mak. rezeki Mak Damis lancar. Mbak Kemi, guys. Cantik kok. Iya. Iki lho, Mak. Amek Iki lho model guys. opo le? Nek anek mbahno napi lho. Mbak No marah yo penting kok. Guys. Apik gitu. Api lah. Mbah, pacaran aku Mbah iki ndak sini. Heeh. Ma'ruf. Wis kok diweno liyane nes itu guys. Yuk, lucu. Kan lagi nanti. Wis, makasih ya. Tak ulang nih. Ih, kena di pasal e. Iya, ya wis toh, wis anune wis saiki. Wis guys. Kita lanjut lagi nanti. Oke.